Monggo patikane. Assalamualaikum. Wis ketoprak cara ngendi assalamualaikum. Kula ngawaske Bu Kamti niku wareg. Lah kok saged? Piyayi kok seger. Segerdu. Waduh. Segerdu. Niku piyayine penggali tentrem, Pak. Ah niku jenenge Piyayi Putri saged ngluhurke asmane kakung. Oh ngaten nggih. Nggih. Upama ora cukup ning lemu. Oh nggih. Nggih to, enten to. Bojone wong sugih ning koyo ayat kuru ngoten nggih. Kuru niku enten. Hah. Ah kula niku dalang kok diumuki wong. Bab napa? Pak Joko. Asline kebudayaan niku King Solo kali King Yuja. Kebudayaan kerawitan niku asline King Yuja King Solo. Wong ngawur kok tetek. Lah aslinipun pripun, Pak De? Asline kerawitan niku King Semarang nggih kali King Cirebon. Sik, kok saged ngaten menika larah-larah. Kula kerawitan niku nek nyenggahi HE. Mergo H niku Semarang, E niku Cirebon. Lah niku lak plat nomor. Ane kerawitan kok Solo apa Yojo apa ade ora jalan. Abe ora mlaku. Oh nggih. Wah, kerawitan cak dalange sak pesindene. Nggih niki jaman merdeka. Sebelum tahun 90. Nggih. Mas Yoyo. Nggih. Ora eneng kerawitan pesinden niku wani nganggo seragam abang. Biyen liyane Sayaka. Oh, nggih. Liyane Sayaka biyen, nggih. Leres. Sakniki abang niku malah kebanggaan semua warga masyarakat. Matur nuwun Pak Kangko. Biang tindak Pak Kula Pak Sukron Suwanda. Nggih ya. Wong kakangne Mas Kangko kula akrab, adine Mas Yoyo akrab dadi klirah-kleru. Nggih. Putrane Pak Haji Sukron Suwanda. Nggih. Dua-duanya dadi dalang kondang kabeh. Sembah nuwun pangestunipun, dari ajar nggih. Nek Pake nek kalih kula wedi mergo kuncine Pake sing nyekel kula. Rahasiane bapak ngoten tegese. Nggih. Pak Haji Syukuran Suwandana akhire ajeng seneng bojone Suwargi Cak Dikin. Sik, kula anake mawon nembe ngertos menika lho. Bapak mboten nate crita, ibu kula mboten crita. Niku dasare ora mungkin kaya ngoten kok diceritake. Sing ngerti niku kula. Mula Pak Haji Syukuran Suwandana gawe tembang wiwitane niku rak bojone Dikin. Wiwit niku. Mbak Wiwit nika. Wiwit niku bojone Dikin. Mula Pak Syukuran gawe tembang niku wiwitane karepe ajeng seneng le bojone Cak Dikin. Ora eneng klerune. Nggih. Kaji sing selingkuh niku ora eneng. Mergo ngeten Mas. Pripun? Wiwit zaman Kapurwan. Selingkuh niku sudah berjalan. Wiwit zaman Kapurwan. Nggih. Dewi Kunti didemeni kali Bathara Surya, anak-anak Adipati Karna. Leres. Dadi demenan niku wiwit zaman Kapurwan pun enten.
Wayang nggih pun enten nggih Pakde nggih. Wiwit jaman wayang pun mula nek kula piyan sakniki melanjutkan niku hidup-hidup mbacutke perjuangane sing sepuh-sepuh. Tepuk tangan luar biasa ini nggih nggih. Wah. Niku mang pirsani Pakde, bojo kula langsung dada-dadane lho terusan. Pakde Yoko, Pakde Soko. Nyuwun sewu. Saka guru. Pripun? Pakde, nyuwun sewu. Jenengan niku lek tutur-tutur kalih anu putune jenengan pun ngoten niku. Kula niku bojone enten, dalang lho niku. Nggih cedhake sinden ayu-ayu lho Pakde. Jenengan seneng dibujuk dalang kondang apa ora? Nggih seneng to Pakde. Dalang kondang sing enten ora perlu tak jenengke wonge. Ndak ra penak. Kabeh bojone mesti kliwat kok siji. Lah, Sing bojone mung siji, kula nyatane ya delak-delak kok. Lah jenengan kali Piyayi Putri boros kok marahi kok ora. Ora akhir buku ya. Sing kae. Kabeh mesti bojone kliwat kok siji. Nggih. Nek pian pengen dibujuk dalang kondang, kudu kliwat kok siji. Ngoten, mongso gaweanane sing bantu kok malah ra seneng. Loh, nun sewu ning kula sampun sumpah lho Pakde. Sumpah pripun? Kula pun rabi kali Bu Kesi pun sumpah bojo kula nggih namung satu. 1A, 1B, 1C. Satu ning Tosuro, satu ning Karanganyar, satu nggih. Pun sumpah niku aja dirungkepi banget-banget. Wah nggih to. Kanca kula niku ngutil tempe-tempene digegembe wani sepoto kok. Sumpah niku ora perlu di Lah iya. Sakniki zamane wis maju, sumpah-sumpahan wis ora berjalan. Nggih. Saestu. Nggih. Mun manggugu kula. Lah jare Bawa Leksana ngoten niku yen dalang cerita. Pripun? Bawa Leksana tegese pangandika kudu Ampun gugu cangkem dalang. Dalang nu jarkone aja mujar iso nglakoni. Lho nun sewu wong nyatane jenengan menawi ngendika pas jejer ngamarta nenggih Prabu Puntadewa ngambek berbudi Bawa Leksana. Lah ngoten niku. Saniki bawa nu minggat teng Sumatera. Bawa. Kula niku Mas Yoyo. Dalem. Wah, anjir kleru Mas Kangko ae. Nggih. Nggih, pripun? Mas Joko Siswanto kok lancang. Pripun? Kok wani kanthi bintang tamu Pak Sayoko. Bintang tamu ki piye genahe wong. Lah nggih kula melu tratapan to Pak Di. Mula niku kula ya deg-degan. Wong dagelan iso lucu niku eneng danane kok. Niki kula rak jagong. Kula rak jagong karena nganteni Mas Ramli kali Mbak Kamtin niku mbiyen sing mayang kula. Wah, tepuk tangan untuk Pak Diyoko. Nggih. Niki pernikahan Mas sing mayang tahun kula. kemudian wayangan Mas Yoyo. Kula napak tilas panjenengan Pak Di. Nggih. Dalang ini jenenge sinten jenenge? Aku angger ngawaske jenenge kelingan Juahir ae. Lah niku nggih rawuh piye. Kula Cahya Kuntadi, Pak. Cahya ki sorot kehebatan. Nggih. Kunta ki pusaka ngrampungi, Adi ki kaendahan. Dadi Mas Ramli kali garwane sak putra wayahe, nggih to? Nggih. Men dadi pusakaning keluarga sing gayuh kehebatan lan kaendahan. Wah, tepuk tangan luar biasa. Bu niki mawon nuwun sewu, tendok warna kuning kalian putih niku jebul enten maknane kok. Lho. Nggih to, Pak Dik? Malah kula dereng mudeng nek niku. Senengane ngono. Niku wau lho paring dawuh. Kok niku kuning kali putih Pak Suruh. Lho niku wonten maknane. Kuning niku pernikahan emas, putih niku tegese suci. Dengan sucinya katresnan jati bakal menuju perkawinan emas yang sangat luar biasa. Ngoten niku. Mula niki kabeh do ngangge abang, aku bangga menjadi orang Klaten yang luar biasa. Ngoten niku. Nggih. Nggih. Ngenteng-entengi bintang tamu ngene iki kurang iki. Mboten ngenteng-entengi. Dalang kok digugu. Wade wong nggih kowe ngopeni. Kula nu sok kemropok nek dalang umuk le, danang. Dalang iki member umuk. Ning Klaten iki wong emis kok umuk. Pripun niku? Tenggeng Bangjo. Nggih. Abange rada suwe enten pegawai kecamatan. Nyandang korpri. Nggih. Dhuwur korpri ngisor biru nganggo sepatu gandeng abang, mandeke rak suwe. Nggih. Jagoan kali wong ngemis. Mas, aku ngemis ki wis suwe kok, Mas. Sing ngemis niku mung ngemis suwe kok umuk. Aku ngemis ku ora sedina muput kok, Mas. Mung tak jipuk 2 jam kok. Sak jam metuke 300.000 dadi aku nyambut gawe 2 jam ki etuke 600.000. Njuji korpri pegawai kecamatan. Wah, Pakde.
Kula nu mongko sesasi blanja kula mung 1.600.000 UMR. Oh nggih. Wis aja tak baceti wah aku malah mesake ngrungokke lu ngomong. Ngene weh, nek kowe gelem mulai sesuk tak jak ngemis. Rumangsane dhuwur wong ngemis karo korpri. Nggih. Ning korpri niku sing disiplin mung sing lanang kok. Leh, Bose, kok saged ngoten? Nek sing lanang rak dhuwur korpri, Nggih. kathoke rak biru. Leres. Nek sing wedok kathoke mboten mesti biru kok. Aneng sing coklat ireng. Nggih. Nek taline barang nggih. Nggih. Eneng sing putih wis rada kuning. Ning luar biasa lho Pakde, menika nadyan ten nembe Jawa wau nggih. Parandine para pamirsa Klaten, mongko kula namung saking Sabrang Blitar aslinipun kathah ingkang kepareng rawuh, dados ini menjadi bukti bahwa penonton wayang Klaten Laladan Jatinom adalah pelestari budaya Nusantara. Ini penonton Klaten. Mboten mung niku Mas Yoyo. Nggih. Piyayi Jatinom wilayah Klaten niku kandel imane enten ngersane Allah. Tandane contone. Dadi ngrasa bahwa banyu niku penguripan. Banyu niku kanugrahan. Nah niku. Lah wong salahe Pak Ramli kok ya abote sepira ning nggon aku ya Mas Samad Suryani barang iki mara ning nggon aku kok ya emoh lho. Kula niku nek wis nyetel kuncine nulak udan niku paling mayar. Lah mumpung jenengan rawuh mbok kula ditulari. Ha niki rak terang to niki. Nggih, terang. Ampun kula tulak kok. Waduh. Enten apa le Pakde? Enten. Pripun? Nadyan udan niku banyu. Nggih. Ning enten sing ngreksa. Kiai Toyo kalih Nyai Toyo niku dijawab Mas, teng tengah latar. Basa Jawa nggih. Nggih, wong ora usah nganggo basa Arab, basa Jawa Gusti Allah muteng. Nggih. Kiai Toyo, Nyai Toyo, ingkang saking ler Balya ngaler. Kiai Toyo, Nyai Toyo ingkang saking wetan Balya ngetan, ingkang saking kidul. Sing angel niku sing king dhuwur, Mas. Sing dhuwur niku rada angel. Lagi. Nyatanipun jenengan rawuh jenengan pangestu nggih tingkah saestu kok Pak. Nggih, saestu Mas. Ning nggih leres pangandika panjenengan bilih tirta utawi toya menika lak simbole penguripan. Mbok menawi insyaallah menika barokah kagem keluarga Bapak Haji Romli sak putra. Panjen saestu. Nggih. Katen. Pelok pripun iki aku jek seneng-senenge bawa. Wah. Oh nek ngeten kula nderek bintang tamu kemawon. Badhe duet kali sinden boleh nggih. Alah wis ora sah. Nggih tombo kangen Pakde timbangane napa ngoten. Kula niku seneng niku mung nek teng paran Mas Yoyo. Nggih, nek mulih Bali judhek teh. Mergo mung bludak-bludak ngaki lawang teng omah dhewe kok. Masyaallah. Jan tenan. Nggih. Nah, delalah bingungan Mbak Kesi. Bareng kula dudoni bingungan. Angger mulih ki jur kleru nggone tanggaku ra blas-blas. Alah lek kuwi sengaja kuwi. Kleru lek kuwi. Delalah mriko nggih gelem dadi. Nggih. Kapahargya. Tiboki ngene iki. Nggih. Sampun 50 warsi. Wis 50 taun. Nggih. Danyo mangun Brayan kulawarga. Asmane Pak sinten, Pak? Pak Romli. Bapak Romli lan garwane. Terus tiba mugi mangke rahayu ayem tentrem lahir lan batin. Sembodo kang jinangka jumbuh kang kinayuh. Tiba niki. Nggih. Bangkitan dapuk keluarga kang sakinah mawaddah warahmah yekti. Terakhir A. Hayu-hayune kala. Iki pancen kancane Mbah Sukron tenan lha iki, spontanitas langsung dadi dandang gula. Elok, Pakde. Niki Pak Ramli kali Bu Kamti men sak putra wayahe men ra selalu plero-pleroan. Mas ojo dipleroki. Mas ojo dipleroki.
laladan Karanganyar ning sebagian menika kadang-kadang pengrawit saking Klaten, Pak. Wah, nggih niki. Niku Mas Taslim nggih Pras Wiraswara Klaten. Taslim. Mas Ujar niki Mak Dia. Asli daleme Padas. Nggih. Tujune le kowe pinter ning kerawitan. Upama kowe iso urip ning Padas nyunggeni lempung. Nggih, sing nyerbab niki putra dalang. Nggih. Putrane Pak Dik Suryanto Purba sapa le? Carita. Nggih, saking Karanggede. Saking Karanggede. Nggih. Sing gender niki Mas Daliko utu ya. Mas Daryanto. Oh, darane nek penggender anu ki lho, Mas Dalikon. Saking isi. Nggih, nggih, nggih. Niki putrane Mak Giah niki. Nggih, si Lejar. SKB Pak D. Nggih, nggih. Sujar Krisna. Niki gongso gawan kok Karanganyar ageme panjenengan. Menika paringan saking Mbah Sukron. Dados Mbah Sukron niku nadyan sak menika nuwun sewu tasih ndelalah alhamdulillah pinaringan sehat walafiat. Dados gamelan niku sampun dipun warisaken dumateng putra-putranipun. Nggih. Dados gamelan nika kangge mas kawin nalika kula nikah kaliyan ingkang putra Sukesi menika. Dados nalika ijab kula dengan mas kawin seperangkat gamelan pelok slendro ngoten Pak. Ngoten niku nggih. Jan Pak Sukron menika para tamu, Pak Sukron ndamel beberapa puluh lagu. Nggih. Antara lain Podang Kuning. Iya ta? Sri Uning. Nggih, Sri Uning nggih. Ning nek sing nyanyi Pak Sukron wong daleme kono dadi Sri Uning mesti Tuban, mriki Pedan. Sik kok iso mleset teng Pedan niku lho. Ah, Pedan mriki mencegak kok dadak ning Tuban mriki kadoan. Sri Uning mesti Pedan, nggih padha mawon kalih Tuban. Lah mriko senten lurike nika lagu lurik keng Pedan nika to. Enten. Nggih. Oh, malah ora mudeng. Kula bayane Pak D, Pak D. Pedan iki sing kula ngerteni mung ngrendeng. Ah. Jenengan mboten nate yasa lagu utawa ilanggam ngoten to Pak D jenengan. Mbok dereng. Dereng nggih. Jeng ben niki tahun 2026 niki keluar lagu khusus dari saya. Wah, nggih. Judulnya napa? Napa judule? Ijazah palsu. Waduh. Kuwi ngritik niku mangke. Nggih. Nggih. Larase napa? Pelok napa slendro? Pelok nek sing slendro enten. Roy Suryo ngayal niku slendro. Nggih. Enggak niki Nggih. teng mriki sing diarep-arep suarane Mbak Kesi. Oh, ngaten. Mbak Kesi. Nggih. Wah, jan. Nggih. Dakenipun Anu, nyuwun pangestu. Mbak Kesi menika ngasta dosen nggih, Mas. Nggih. Ngasta dosen. Wonten jurusan pedalangan isi Surakarta. Mata kuliah tembang kalian karawitan. Oh, dados boten pedalangan. Nggih teng pedalangan ning materi. Oh, ning ora mayang. Mboten. Mboten nggih bener nek Mboten saged pripun? dalang wedok nu ngeprak bebas. Wong ora kaling-kalingan apa-apa kok. Nggih, nek dalang lanang niku sok-sok wah kula wis tak kayangke mak prepet lho. Iya. Mergo geganjel. Ya mung rada repote nek dalang wedok kuwi nek ngentas wayang. Wo, pas sabetan nika. Nggih, kotengen arep dientas ngiwa ngono mak gadul ngono kaya nandhok apa ngono. Nek kok kiwa dientas nengen ku kaya mak gadul kaya nandhok apa ngono kaya. Nek lanang bebas nggih Pak D. Niki Mas Suwargi Bu Pairosikas. Sinten menika? Niku marasupe Pak Mbahe Pak Romli. Niku mbiyen saben wayangan mesti kula Mas dalange. Wah niku riyen jam 09.00 bengi niku talu wis rampung urung iso lekas. Mergo putra-putrane Mbah Pairosikas niku kabeh mudeng wayang. Termasuk lakon bengi niki rak kiriman dari keluarga to. Nggih, kula sampun dipun paringi tag balungan lakon seperti ini Pak Dalang ngoten niku. Niku putra-putrane Bapak Rosyo kabeh ahli wayang. Kula nu jam 09.00 bengi dereng njo lekas. Sebabe? Mergo sing siji wayang ku ora nganggo Kurawa. Aku ora seneng Kurawa ki tekone elek. Jeng pihak Mas Gita niku kudu nganggo Kurawa mergo donya ki kudu ening wong elek atine. Niku jam 09.00 dereng putus perkara lakon niku. Saestu. Lah akhire jenengan lakone napa niku? Nggih ngenteni
Nggih. Ngenteni king pusat. Nggih. Niki kula enten pundutan welingane Pak Joko Siswanto. Nggih. Nika wau anggota dewan. Inggih leres. Nggih. Terus kalih welingane Pak Giran motor king Klaten, Mbak Kesi ken Pangkur Semarangan. Wah nggih. Nggih. Nggih sembah nuwun dene tasih kathah para pepunden ingkang tresnani dumateng swantenipun Wah, bojo kula Sukesi Rahayu. saestu. Nggih. Kula niku tenan kok. Turu ya iru-iru Mbak Kesi ya kan. Kaya bojone nang kene kok ya tega nunggumun jenengan iki. Ah, gelet ya wani kok. Lah iya kono cedhak omahe kok. Mas, ya. Dalem Kula mboten sombong, kula ngaturke napa entene Mas. pripun? Kesenimanan kula niku lengkap Mas. Dalang, nyat kula dalang. Nggih. Nek payu. Nggih ta? Nggih, riyen Terus laris nggih. nggih, terus wayang wong kula melu Sekar Budaya Nusantara. Jakarta. Niku wayang wong Ibu Menteri. Lali aku. Terus ketoprak kula saged dereng suwe niki alhamdulillah. Pian anggere buka YouTube Paku Tanah Jawa. Film Mas, kula main film. Anu syutingnya enten Gua Cerme Jogja. Jenengan napa? Dados napa aktor napa? Nggih mayang. Oh, ngoten. Ucape anak Sudakar Sugih ning seneng karo pesinden. Lah nusul ten wayangan niku sing pas mayang kula. Niku nggen lakon Paku Tanah Jawa Mas. Pian buka YouTube. Gadah HP apa ora? Wah. Nggih gadah mae kula buka Paku Tanah Jawa nggih. Kula nu ambakaken ora tau buka ndaraku iki. Kuwi yo duwe HP. Ning mung tak nggo ndelok wong pudah-pudah. Alah Pak D. Wong nun sewu HP niku lak enten SMS. Nggih. Menawi positif dadi lak surat menuju surga niku SMS. Nggih. Nek negatif nggih dosa tenan mergo SMS surat menuju selingkuh. Lah niku. Oh ngoten. Nggih. Kula pun anu kok Mas pun akrab kalih malaikat ya. Ana panten kanca kula jenenge Panut. Kancaku jenenge Panut, malaikate diapusi kok piye? Malaikat sing tukang jabut nyawa ki Israil. Nah, kuwi rak nggawa data le. Oh Sak nggih. tumpuk. Heeh, wong sing arep mati sesuke wis tertulis nang kono. Nggih. Lah gandeng Panut ki matine sesuk diparani. Nggih. Arep dikandhani kuwi sesuk mati. Nggih. Catetane ning dhuwur dhewe. Lah kok ning kono Panut ki pinter disuguh kopi, gorengke jadah. Malaikat niku? Malaikate nggih. Nggih dipangan. Nggih, wah bareng pun krasa kepoyoh, Dik Panut. Nyuwun tulung Dik, aku tak nyang kamar kecil. Mlebu ning WC karo Panut ki nyedak catetane. Jenenge Panut ki dilengisor dhewe. Tumpukan data wau. Nggih, wong nek teng dhuwur dhewe, dilengisor dhewe. Malaikate bali. Dik Panut, nggih Pak Malaikat. Ngene. Oh lanang niku nggih. Gandeng kowe iki wonge ya apik, aku rene tok servis hebat. Iki nuwun sewu, sesuk daftare tak urutne kok ngisor wae. Tetep kena no Panut niku berarti. Tetep Panut sesuk mutar ya. Engko Mbak Kesi. Monggo. Pangkur Semarangan dipun pundhut dening Panut, monggo. Nggih, sanes Panut. Pak Joko Siswanto kaliyan Pak Siswanto Pak Dewan. Giran Motor Nggih. kali Pak Haji Suranto. Siap, nggih. Hajine Suranto kula udut ngempake, udut meneh. Dhek ora aweh cerewet. Walah, yo. Wong nek udut niku Metuneh. kaya ya Pripun? nek udut niku rak penyakite mung paru-paru. Nggih. Nek ora udut penyakite rupa-rupa malah akeh kok. Engko, Mbak. Mbak Kesi. Sampun Pak D. Sampun, Mbak. Aduh. Iya, nggih. Nano. Ya. Kuwi sih. Mingkar. Mbak, Pangkur, Mbak, Pangkur Semarangan. Lah nggih niku wau napa to Pak D? Oh nggih ta? Nggih, pun terus. Aku ngerti kok.
Ngoko Pak De iki mau bengi iki mbagusi aku ngerti ya. Sebabe? Ketoke jenengan kalih kula rada lirak-lirik njarake ngoten lho. Wah. Biyen Mas Cahyo kun tadi cemburu ngoten to Pak De. Kuwi digo dhewe. Lah kula kan nyertos jenengan teng griya nggih kesepian mboten enten kancane. Tenan niku. Ning nuwun sewu Pak Di, minangka tandha bekti kula menawi jenengan ngresakaken Sukesi Rahayu. Menawi mentala monggo dipun asta teng Jala Tunduk kula ikhlas Pak Di, monggo. Apa eneng presiden kok diternake iki apa eneng? Gambah. Nggih. Mingkir mingkureng ang Ki swara mase Mbak Kesi iki cara murene suarane kandel. Kandel suarane hebat. Nggih, matur nuwun Pak Di. akarana kerenan marati Mbak Kesi men ambil napas sik mergo nadane dhuwur. Kula Rini presiden nika. Nggih. Sakniki pun kula wis aja melu nduk kula ngoten. Lah deg-degan pangkur rujak-rujak nangka rujake wong dipeni dhuwur ora cocok karo ngisor. Sesuk aja nyang. Lah sesuk adil temu ndi to Pak Deni jane tanggapane? Adus man. Nggih. Awas Bu Kesi tarik napas, Tarik ora napas, nomeh lho. tarik napas, Mbak. Nada tinggi. Yuk. Alon-alon. Nyebut asmane pangeran. Terus. Iya. Kurang sithik tarik napas. Iya. Iya. Pinter. Iya, kurang sithik. Iya. Heeh. Iya. Wah. Yes. Hebate Mbak Kesi panjen luar biasa. Iki nek kok kadon ora ngerti darake kucing gandhik. Lah niku lho pamane jaman biyen jaman son ngangge aki ngoten kaya kucing gandeng son sakniki pun sae-sae kok ya. Nggih, kaya tangga kula digawe wayangan. Pengerase mbok ngene iki ya apik ya. Wong gensetin men kekuatane pinten, Mas? Niki 80 kVA. Lah, 80.000. wayangan tanggaku mujibake pengeras masjid. Bareng Janaka nyeluk Kakang Semang. Semar kok dadi Semang, Kakang Semang. Son ngendi ngono sing di son ki yo gleleng wirawiri. Terus Mbak Kesi. Munggahne Bu Kesi. Nadyan sampun kepala 4 niki parandine swantene sik lumayan Pak nggih. Nggih, kula nggih sok munggah-munggah medune mesti ra pethuk iki lho. Medune mesti ra pethuk karo larase sing tenan. Dadi semen mung kene kono ya. Nek lek rajane mere ora kaya Pak Desayaka. Mere karo ngakep udut. Walah jaman ini gegerne jagat niku. Piye cobi-cobi piye. Wong jagong kok kon mere karo ngakep rokok. Engko sing bayar sapa? Anu aja sok lancang. Pak De tenang mawon. Benjing jenengan ingkang nyaosi kula lho Pak De. Benjing kula besaroi saestu angger jenengan kersa mere, cobi merene piyayi sepuh niku napa tasik rasa ngoten lho.
Pakde. Wis, lu wong ora entuk dit aku. Entuk dit nek kon nirokke munyuk. Kula jaman ijik mempeng mayang riyin Mas Yoyo. Nggih. Rak mesti lakoni kethek. Nggih. Angger kula agek tumut-tumut kok gluh ketheke teko. Ya nyan aku. Tegese wayang ketheken niku ketheke teko ora. Mas Yoyo, Nggih. niki mengke ditibake lagu karya Kinarto Sabdo. Napa niku? Napa niku salam banget temanten anyar. Niki Mas Pak Haji ini karo bacah yo nganten anyar kok mulai dari malam hari ini. Wah, nggih, nggih. Nggih to? Nggih, leres. Nggih, terus ke Mbak Haji. Nggih. Lah merene mboten sias niki, Pak. Ah, ampun mboten, Sang. Wawani pira? Tak tembleng dasmu lho kowe iki. Udak-udak ora sah. Pakde saestu lho. Mengke jenengan lek kersa mere kula pijeti Pakde saestu. Wah. Jenengan lampun sepuh to Pakde. Kula nu nek pijet ben pengalaman sing pun mesti ora tutuk kok, Mbak. Lah kok saged. Siji pijet loro kerokan ku ora tau tutuk. Angger masuk angin sing ngeroki bojo kula wis ora tau tekan gone. Mesti lengane tekan nglungan kok. Glundung. Sing do guyu yang nglakoni doan iki. Aku iya kok. Iki Mbak iki sapa iki? Niku Caksi Lover. Dados nuwun sewu Madangkaran niku enten adminipun. Oh. Nggih. Caksi niku Cahya Kuntadi Sukesi ngoten niku. Dadi duwe penggemar ngoten lare-lare niku lho Pak De. Alah, eneng men sing gemar ngono. Tunggal sauma 11 ora gemar wis 11. Malah nek kula entuk ulem jagong apa dolan bojo kula senenge ra jamak. Ora jagong wae jagong dasmu kuwi aku. Entuk uleme ora kok kon jagong. Engko Mbak Kesi bajet ki, Mbak. Nggih. Tepuk tangan untuk Mbak Kesi. Mbak nuwun. Suarane luar biasa, napase landung. Ayo guru tarik suara tenisi kok mesti ya hebat kok. Nggih, pangestunipun Pak De. Bacetke salam banget. Wah, nggih, nggih. Anu saged Dek. Nggih pun. Oh, aja kaya Prabu Mundu. Langgam Setya kok dadi Setya Novanto. Udah tak ngenteni suwe. Nggih, salam banget. Nggih, siap. Monggo Cak, dados. Yo, men regep. Ngatur dumateng Bapak Haji Romli, Ibu Hajah Sukamti, Saputra.
wonten lelagon mugi-mugi saged nemusi barokah dumateng keluarga ageng Bapak Haji Romli lan Ibu Haja Sukamti Pakde. Leres amin amin mugi Allah paring ijabah. Amin ya lan rabbal lagu alamin. menika ugi minangkani pundutanipun Mas Haji Ahmad Suryani. Wah nggih. Menika Bapak Mbako nasional. Wah nggih. Juragan Mbako top tingkat nasional. Nggih. Sembah nuwun nggih Pakde awit pangestunipun sampun kepareng rengga dumateng panggung kula ing dalu menika ingkang sowan sak kanca wonten ing mriki. Nggih. Kula niki mandhap Pak. Ya. Wah, gandeng mboten cetha anggaranipun nggih. Prayogi kula malah mboten sekita lek dangu-dangu mangke. Nggih, leres. Intinipun ingkang putra nyuwun pangestu Pak. Nggih, kula duka ingkang lancar, sukses. Sing mirsani kabeh seneng. Amin. Nggih to sing kagungan kersa kabeh rahayu wilujeng. Amin. Kales sambi kala tebih suker sakit cinaket ing bagya mulya kados surasane tembang salam banget niki wau. Amin ya Dik, rabbal alamin. tulung Dik dimetarami Dik, mangkate metaraman mangsa muliye ora. Nggih, siap. Ngene kendange tuling tok ndelep Sing dindelepne napa? kendang. Nggih. Dedet. Nyuwun tepuk tangan untuk Pak D Sayaka Bondo Saputra. Sampun